Kowe iki ndelok kono terus iki ngopo to, Ton? Ngerti Raju. Aku ndek bengi jam 12 bengi. Linggo ning kono ki lho. Wah, aku lagi jan ini. Gludak ngono. Aku refleks lho. Mengo. Set. Dan aku langsung maju. Tenan aku iki. Ri. Melayu ki ngopo? Lan kok iki aku mengo ngene iki. Wujud wong nang ndase. Wedi kowe. Wedi no, wong nang ndase kok. Wih, ditan. Wah, ngeri aku. Mentalmu tipis. Lah piye? Nek mung nang kono kuwi aku ya padha. Sadurunge kowe ngalami wingi lho. Ah, Aku lungguh nang kono kuwi terus ana swara mak gludak ngono to. jam piro kuwi? Lah ya jam 12 bengi. Kok linggo nang kono ya, Nan? Ya padha karo kowe, mak gludak ngono kuwi. Wah, aku mengo. Lah ya padha wae, wong ora ono ndase. Lah jan anak ndase. Ora ono. Tapi aku tetep santai. Iki luwih serem. Nek kowe mung ora ono ndase to, Mbok pentolengi neh ngono. pentolengin neh. Wah, ora ono awake. Dan kok ramai mbok mat-mat terus yo. Ya ora, tetep Oh. santai. Makin Berarti penasaran. rene ndase rene awake ngono. Ora Juk. ono. Makin penasaran, wak cerakin neh. Ora ono sikile. Wah. Ya wis biasa wae, aku ya tetep tenang wae. Berarti kuwi nang kono ki mbok awas iki rene ndase, Heeh. rene awake, rene sikile. Ora ono. Lah iya. Yen ke mlayu malah edan. Apa kuwi jenenge rene apa-apane no mbok aku nang kono klekaran wani. Kuwi rene apa? Ndase rene wetenge rene sikile rene iki rene apa-apane no. Adidul.